Gelung bali. Konangan. Citraksi. Kelon. Lakon. Mamaman cangkemmu meneng sik man. Kowe iki tak genahke. Karep kula mboten tak dangdut. Lah apa? Sigar sirahmu saka tetangane. Ha. Haryo. Citraksi. Asu. Susu Suramrata. Jaya Dinamreja. Jaya Marata. Ketemu Citraksi kelakon titi. Tinjo ngarepan ngakerat. Man sampeyan pun cerewet kok. Kuku kula kleru terus. Iya, ya wis tak ora melu omong. Aku ki niate genahke kok malah kleru. Ayo to, satata dhisik. Wah, Petro rene. Wah. Aduh. Piye, Truk? Nesu tenan kok. Watu gede banget didak iso ambyar. Aku mbayangke ndasku. Iso sewalang-walang tenan. Ya tak terkira lho, kok ajar lho. Aku matenono, aku idaken. Aku tibanono pusakamu Pancanaka men modar ning kene. Men kowe lega, men kowe marem. Men kowe seneng atimu Bapak Werkudara. Gimana kok diem gimana? Ku tak takon, sampeyan dipunjung apa karo Kurawa? Dipunjung apa karo Kurawa? Tak takon aku. Ayo wangsulan. Asu. Jar. Kowe ngapa Truk kurkupan tampah meneng wae. Malah omong. Bayi cangkeme. Lho, aja ngono wong aku ya dasare bener kok. Ngapa Petruk nginceng kula wae. Mripat iki mandeng terus. Rekoso lho nih. Ora usah wedi. Juar. Umurku dhewe ki ya metu pawon barang ki ya ngopo to. Ngarep ngancam Petruk kok nganti dilewati metu riwate nggone wong rewang barang. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene rawuhipun Bapa Penemban Durna. Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat inggih Yayi kawasan menika Bapa Penembaning Sukalima. Mula sampun ngantos kedangon tumuli kanthi mbalana menapa pigatosipun dene Bapa Durna rawuh wonten negari Ngamarta. Yayi Darmaji. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok ngestaken dawuh. Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk sandhap pada paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban. Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumorante awela. Jagat Dewa Bathara. Wong tuwa tak diadekke apa iki? Gawe kaget lho. Tan sampe nangane kawidadan, Nger. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggi widodara sowan kula. Tebih saking rubeda saha paseganipun matur anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima. Kemarang kula ngaturaken puji astawanipun ing Bapa Kunjung Paduka anak Prabu Puntadewa, anak kula Nger. Bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta Nger. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih, menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Penemban. Wilujeng Nger, wilujeng nering sambikala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih Nger. Inggih Bapa kula tampi karya bombong raos sing manah.
Kasekecak nanggenipun enggak. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Bawa wonten dawuh Ger. Katuran kala harjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sowanipun ing bopeng saka 5. Kula ngaturaken kala harjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, wilujeng ing sambi kula. Syukur. Dipun sekecakaken nanggenipun enggak. Oh nggih sampun boten kirang prayogi Ger. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Bodorarjo sak praptamu Durna bapakku. Werkudara iki? Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus, cah jlunek. Ora liwat pangestuning bapak wae tampanono ya Werkudara. Yo ndak gegem dadekake jimat. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Iya. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah. Yo Durna bapakku. Piye kayu gong susu ing angin isih? Isih. Nek nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo aku pemean apa sangarepmu. Yo Durna bapakku. Aku ngaturke bekti. Tak tampa. Werkudara tak tampa. Bratasena. Tak tampa Sena. Iya. Prayoga nonggonmu lungguh. Wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngersane kakangmu Sinuwun Prabu Darmakusuma. Bapa Penemban. Wonten dawuh Ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nyuwun priksa. Nanu nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ah, menika ngaten, Ken. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana mugi antadosna ing kawuningan. Bilih samangke putu kula Lesmana Mandra Kumara menika gandrung-gandrung kayunyun kalian setunggiling wanita. Sareng kula tanjihaken jebul Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Ah, nalika semanten sampun dumugi wonten negari Ngawangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kepengin boyong Dewi Karnawati, nanging dumadakan wonten babak kedua. Babak anglayon, nggih babak anglayoni jujul lan usuli. Jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil, nggadahi reruba, nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten sami kejawi namung benjang tempu ing damel menika. Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh to. Samenika alat kerik menika sampun modern. Iso halus-halus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka. Monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengene ngrek yo drabut-drabut. Nggih. Ah, kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Kula sowan kulipun Bapak Saka Lima wonten negari Ngamarta menika matur badhe nyuwun ngampil. Sekedhap kemawon, anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung Saratsrana saking pinanganten putri. Supados samangke Werkudara saged maesi temanten putri. Lho, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Duna, mboten dawuh, menika namung syarat menika menawi boten diwujudi adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kestripeting laku. Mula syarat menika dadipun cekapi. Oh, menika syarat to? Nggih. Manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumeten anak Prabu Duryudana utusan kaliyan kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang bapa namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten atus sewu. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu Bapak, kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak. Jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres. Werkudara nika mulih kula. Mila babakan perkawis kasembadan mbotenipun paduka Bapa Durna Mboyong lan pun Werkudara. Kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang Yogya katujuh nginu. Samangke kelelana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya Saratsrana. Lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Ngawangga Dewi Karnawati nggih.
Rikat lampahing rata tanpa antara prating sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja Dereng ngantos paripurna Balwacana asarusanipun Kula Petruk ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan iki kaya sowaning Panakawan Petruk nuning nggih sinuwun kula ngabdipun Panakawan pun Petruk kantong bolong iya Petruk padha rarja sak praptamu pinayungan ing kawidadan miring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata iya Petruk ndak tampa pengestu kutampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kowe padha rarja sak praptamu lho Prembanduna rawuh mriki oh iya sawetara Petruk oh nggih wilujeng Mbah bekti kula katur nggih Premban tak tampa pangestuku tampanana Petruk lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Petruk kantong bolong padha rarja sak praptamu wah komplit men to iki sinuwun Baladewa ya bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat Petruk padha rarja sak praptamu Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Petruk tak tampa Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matur marang panjenengan ingsun Panakawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa apurenta amba bilih wonten repatku langgeng kula munjat ngersa paduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan iya Panakawan nggih ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus inggih menika sembahan kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati inggih menika pun Ndara Brantalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati rembug wis dadi kencan wis dadi kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten awala saking negari Ngawangga ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri lah mongko sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk kula tak kongkon ing negara Ngamarta Suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepingin utawa ngrawuhake Kang Mas Njodipati rawuh ning Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak cocok palu ndasmu ngoten niku napa mboten tratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng boyong Ndara Werkudara ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Petruk dalem sira ngerti apa ora lho mboten kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara lho Prembandurna iya Petruk kangge napa jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina Lesmana Mandra Kumara dhaup karo Karnawati oh lah iki masalah iki waduh kasus napa Begawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan lah sakmenika ngaten kemawon nuwun sewu lho mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten ning nuwun sewu putrane Ndara Janaka menika sinten Ndara Brantalaras jarine nek anak Pandhawa anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5 putrane Sinuwun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5
ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina, Ndara Werkudara, kok ora kasembatan ning butuh ngrabekke anake lanang, ning makne gedhe malah nglabuhi wong kono-kono menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kono-kono niku nun sewu lho, nun sewu. Mboten kula ajeng bali urup-urup baban pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arep piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedurungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa, sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku raine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mungkin nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa. Menika ketatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusak-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe anyenturaken rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken, ingkang kantun dipun kantonaken kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin timbangipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggil menawi Begawan Durna mboten, namung nuwun sewu. Nadan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Ngoten. Napa ya arep dikerekke? Apa arep digawe ora iso Sida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandrakumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara, tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke rawuh nek pas cengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa. Nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho boten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnamati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandrakumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Oh, ngoten mawon. Mboten sakake. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja mrene dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Menawa dipun ilani kula sambek rembakalan Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun ndudul manah kula. Bapak Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger, kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung lempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun nias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandrakumara. Kula sumanggaaken. Petruk, nuwun. Kosek perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu Lesmana Mandrakumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Ning ya rembugan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek kalau Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Nek ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh padha ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Nek ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek ora iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Ndara Madukara, Kasatriyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mboyong kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang.
Nek aku menawa tak tutup terus. Lho, ngono lho, kowe kudune mikir, aja sampeyan ae dhewe. Kula mboten kok sampeyan ae dhewe ning kabeh niku rak nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasane nyalahke karo Petro, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, ane kowe ngluput ngono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kuwi tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina ku tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong tumrap kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kok iki pancen kaya to. Hei! Selera gerangan cerewet Bathara Wonten dawuh niki teng pundi? Niki teng Pasewakan Niki teng Batuloyo niki nganggo tatanan ora ning pasar ora ning terminal sampeyan ae dhewe syukur syukur senane sampean marahi kok lha aku ora marahi kok kowe wis marahi kok sampeyan kuwi lho aku ki mendekake perkara ki ora jono nyenggol karo anak Ngastina ki anak ratu dinek wong pekok lho kula ora ngonekke wong pekok ora ngonekke wong pekok ming nyatane kok nyatane yo ben kasedadak cerewet kowe iki apa nyatane kaya ngono lha sampeyan iso ngomong sih sak ben dhewe lho kok iki bela Petro salah ora saged Petro salah ora saged kok agar dibalik tak seret ning jowo kabeh ini ngapa tanganmu apa ngono tanganmu apa ngono ngapa tanganmu ngene ngapa tanganmu aku men dhewe kok jenenge ngece karo aku tanganmu ning ngarepe raiku lho kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu kok jenenge ngece karo Bengawan Durna mboten dawuh sampeyan iso leren mboten lho kula niku wis leren lho sampeyan cerkane ya lho dikandani ora gugu lho kula niku gugu ger kula niku gugu sing sampeyan ngomong wae kula niku mboten ngomong wae kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petro sampeyan nek kandani ngayal hei soalnya ora Petro setan oh iya ding lali aku mungsuh kok Petro ya mesti ketika-ketika ya Petro hei us sapa-sapa digetak-getak rumasane ra aku ki Ratu Ndarawati di hei Petro edan ra Petro edan sapa-sapa digetak aku barang digetak sampeyan yo rewel wae kok iso meneng ora durung iso meneng ora isa Petro isa Suruh dosa kentul ora? Iso. Lah, kandhane ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasimakan terus sampeyan dhewe. Diapure. Seneng aku. Ponokawan wonten dawuh Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe dangu dhateng Werkudara, saenipun Petruk kaliyan Bapa Durna nenggo wonten ing Jawi. Ngentosi menapa dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bopo pembantu. Oh iki wis tak dawuh. Nah ngaten kula paring nyuwun madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kemarin kula madal pasilan sinuwun sing ngatos-atos Bapa Durna sampun kados Edan. Perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih. Kula sedaya menika dipun pasrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara, nggih. Miturut Dimas Werkudara, sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kuwi dangu karo aku, Blokasuta wae. Ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, kok sik Gusti Werkudara Jaitan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyung dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen nganti Werkudara iki kowe bantu karo manten Ngastina, coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku Janaka ora iso ngluhurke derajate barep. Lho. Janaka ora iso ngluhurke derajate barep. Tegese kongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke barep kakangku. Sing angka loro. Duryudana luwih ngluhurke derajate barep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudon telu saurupan, ning pendhita kundang kawenang-wenang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate barep tinimbang Janaka. Kowe sik ta Werkudara. Yen si adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate barep
gandeng luwih diluhurke wong Astina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Astina. Ngono Werkudara? Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjur iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu Koko Prabu kula kan Madukara Kanjeng Koko Prabu enggal tedhak wonten negari utawi kasatyan Madukara. Ngerepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Ya, aku mingkari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangke lumarep wonten kasatyan Madukara. Tetinju dhateng kadang kula. Kula sumanggaken. Yayi, kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula sumanggaken Koko Prabu sumangga ngenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nyuwun tambah mestu. Inggih Koko Prabu mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggih sae. Ingkang kula acap namung mekaten. Werkudara. Gandeng Siadi wis nemtokake yen ana bobol boroting lakon Siadi ingkang nanggung. Ya, aku sagu nanggung. Jagung bakarane bareng kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Koko Prabu. Budana kang padha sibingsun kundur ngedaton. Kawono ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nakula Sadewa. Purna gatining paranggilan. Sanun sasukun ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Purung Banceti manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing sami ngampil patraning Prabun. Gawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapak Dureng putra Banjan Jungun pun Dursasana Cemadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula. Bapak Penembahan Dian Kartomarma Cemadung dawuh Rama kulinging putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dek Pate pripun? Niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sampun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petruk kantong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Brata Laras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh, nggih, kula pun ngerti. Atur Petruk ngandhake yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tumibane kasatyan Madukara ngandhake yen temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor velem. Kosek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti keker antaraning kula kalih Petruk. Padha dia dinia rembuke, padha silih ungkeh genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapak Penembahan lan kowe Petruk ngentenono ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Di. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa to sababe kula nglumpukke para sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petruk isih teng negara Ngamarta, tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon boyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang kasatyan Madukara, dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola bokin. Nggih. Terus sing dikon ndawuhi ngundurke Petruk, Kurawa. Dursasana Kartomarma. Kabeh kemawon ngeroyok Petruk kantong bolong. Nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo mbiyang guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai. Yen papunten, Pan. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wedeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane lebokke Pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lha kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Didaya. Alon-alon lenggo dasar ya pas watuk, Mas.
Nyuwun pangapunten. Lho. Idu kok sak karepe dhewe. Nggih. Mun sampean kula takoni, dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon apa kemawon Kurawa kocar-kacir. Ora ono sing menang karo Petruk. Lah sonane saniki dibaleni. Kula jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane rak wong kurang gawean ajeng muncul Petruk sing menang apa? Darsasana. Wonten dawuh. Kowe ngeyel karo aku ya? Kowe arep ngeyel karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, to sing balung kleting kulit, tapaking kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bangku sing putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kuwi abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jiring getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh. Nek ora wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji Jaya Kawijayan tak paring karo kowe, tak jaluk wali. Ayo. Ora mung Jaya Kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk wali. Nggih. Sagah ora? Nggih, sagah. Oh, terus ngancam. Wis durung ra ketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adimu diketapke. Ngendi ketrok Petruk kantong bolong. Cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya do menyang alon-alon rasa dadak kerkoso. Tinutut lamun katututan lamun mangsa prawira titaya ora ngono magawe gelari rawang Ndara Kartomarma ya Petruk kok ngandhek lek kula mlampah Petruk nun aku diutus karo Bapak Pembantuna nggih keparengipun kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Mergo kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuh rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kula kan bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka. Gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka, gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka. Mula tinimbang kula bali mengki dadi bathang atang-atang ora ana gunane. Napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni. Yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Prasata Kurawa. Kok sampeyan ngendika kaya ngono? Mergo Bapak Durna dawuh karo aku, dawuhe Penemban Durna. Kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu dikerincung sikilmu. Leboke paku jarap. Bakal dipateni dening Prasata Kurawa. Caca muntap lirik netap duka yayasinepe. Mitra kocak ngundarandir. Aku sapal karo kejoane Begawan Durna. Durna wingi wara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Lah iki nek mengijeng iki jireh. Nek gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane kejoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken Mrawasa karo Petruk. Ayo Mas aja mengijen. Kerubutan sama Wadyabalamu. Ndara Dursasana, Ndara Surtayu, Ndara Durgempa, Dursasena, dur-dur kabeh kon ngeroyok kula, cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat karo aku tebak danamu ning marganing patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh, nek kalah aja kewirangan. Kapan aku
kalah karo kowe. Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh to? Kok isih arep musuh karo Petruk. Ora braban suaramu, pecah siramu. Kene, maju Kartomarma. Semangkean para mati ya kondo sapa wah setan nah iya Coba orang anoman, ayo mati. Ayo, kamu selamat ayo ini pajaknya nyepelek. Terima kasih. Sami-sami gitu lah. Kowe nanti kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarma marani aku, kowe ora ana, apa boleh kuat iki. Tak lawan. Ning kono ya jirek nggawa tumbak. Wah, untung ora keserempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Ora ngalas to kowe? Nggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lho menawa sampun tuwa. Aso, ayo. Kena kramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon keramas. Terus hubungan ayo ketak omongane hubungan ora. Man wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikerenah patiku. Mergo Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh ning negara Astina. Kurawa dampyak kula sapunani kula. Mulane Petruk gembeluk sirahe gleleng pacake. Nggawa Anoman, ayo Swatama.
Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah setan. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati jebol diajamu Arep nendi? Aku meh mlayu-mlayu kok, Truk. Aku meh golek kelingat. Ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Barang ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu kowe gak aku. Aku gak nemu kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Nah, ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul. Lah ora usah batul-batul. Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan pokoke aku. Kaya apa aku sing tekan mati? Ayo jajal. Kowe sik aku sik sing ngantem. Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Kuwi lan disiki dagel aku iki. Tak wongi to. Piye sing ngenekke sik iki aku. Kowe kecuwen kok ya. Durmagati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cirahe Durmagati, aku ngletak megulu karo kowe selawe taun. Nyo. Siap. Piye kuwi? Wong nantang kok ngletak sik. Durmagati. Wis dan ora nyono nek antemanmu kaya ngono, Deluk. Ora nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus wis stop semene wae. Piye to kuwi? Wong Rusida kok wis lalang. Aku lawani aku, Deluk. Wis ngantem separo kok. Tak dudune kok. Dah aku pokoke mau. Wis pinake ya, Deluk. Iki kula ning ngejak ora wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, wis ora cah dilangket kok dina wis ora gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo Kulawa. Kalau kecekel pola wis ora masalah. Wis ya? Nggih. Lho antemamu. Nggih. Wajiku lho. Tak kira nek aku kuat ya blis ngono plepet. Bulu lah kuat aku. Kurawa sing nenengke kok Minggara Durmagati. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kok njur ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Man. Petruk ketemu kula aja mlayu candak Petruk. Ana ndi? Minggara Durmagati arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, ya gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk nek nganti gawe pamflet. Durmagati kalah. Durmagati lari. Kula izin, kula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe aku sing tekaning pati. Sirahmu tak atungke. Kula atungke cilaku. Tak atungke tu ngoten niku. Petruk. Bles. Ngantem cilak kula. Ora apa-apa. Sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa gletak, Man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Kowe bales. Man, Ngapa? mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, awulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mangane kula ajul. Anek cara aku isin. Anek kula kok biasa.
Ora izin. Alah izin. Lha niku kulino kicinan kok, Man. Kok kon izin. Alah macuk. Sampeyan mang jajal nek mboten pitados. Cilah sampeyan mang ngatung ki Petelo. Asli Man cegel. Kok digeblul banyu anyep. Nek cilahmu iso pecah Man. Mbok yakin dacung blis ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-unekke sak penake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho. Kok tangane ngarep wis keder. Seselak kepengin perang. Waduh. Seselak kepengin jotosi ndendase Petro. Wela. Ayo le tancep wis kaya senopati linu weh. Tutul Kartomarma kalah. Tutul Magati mundur diantem Petro ora wani bales keparat. Petro ora gelem bali. Konangan. Citraksi. Kelon. Lakon. Mamaman cangkemmu meneng sik Man. Kowe iki tak genahke. Karep kula mboten tak dangdut. Lah apa? Sigar sirahmu saka tetangane. Ha. Haryo. Haryo. Citraksi. Asu. Susu Suramrata Jaya Dinemeja Jaya Marata ketemu Citraksi kelakon titi tinjo ngarepan ngakerat Man sampeyan ampun cerewet kok kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku kene ati genahke kok malah kleru BPO Petro tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula. Petro. Ning kene mama marganing papa. Papatimu Petro. Ndoro Citraksi. Wong ning muni kowe kami sosolan arep maju perang. Mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petro. Wah, Edian. Kowe nyumbari karo aku. Aja tinggal gelanggang cowok colong papa panu layu ubus kowe tak sikot modarke mama mati dening aku to. Oh, ngawur ora. Nabrak. Pripun kersane? Wedian kowe wani karo sosok Kurawa kowe keparep. Iki sapa? Ndoro Citraksi. Iki anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring. Nuwun kring. Krincung sikilmu. Tak lebokke separo. Lho. Pakunjaran. Ora mati dening aku derajat to. Sik. Sareh. Oke. Sareh. Iya. Lenggah sik. Arep perang kok malah tenguk-tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lalu apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampeyan tau ngerti ana Citraksi menang karo Petro? Tau ngerti? Durung. Nek tau ngerti lemayang sapa, tanggapane pira, sing digawe woh apa? Nggone nendi? Ning Petro ngalahke Dursasana bola-bali, Petro ngalahke Kartomarma bola-bali, Petro ngalahke Durmagati bola-bali, Petro ngalahke Satama bola-bali.
Kerep terus kok kowe. Kerep. Saiki ngene. Kowe gelem isih metu saben bengi apa ora? Laris le nyitraksi. Lha yo kuwi. Lha nek ora laris le nyitraksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat, kowe mulya aja mungsuh Petruk. Nek kowe iso nyekel Petruk, sing cilaka ora mung awake dhewe, ning dalange digobloke karo masyarakat. Wo. Iya ya. Ha iya. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora diundang masyarakat malah ngrekoso, awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus apike? Mundur wae, lapor karo Sengguni nek wis perang kalah. Ngono ya. Mundur kono. Nenek. Sengguni ora percaya. Ae pate senengane ora percaya. Kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mau tak ajari. Oh. Oke. Nenek ngono aku tata. Dut. Petruk melu-melu Sengguni kaya aja kaya ngono kok. Tata bali mulai wae ya, Tru. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mengke sampeyan ora dipercaya. Lho, lah kaya piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tak bali lho. Bengawan Solo. Kusik. Kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Kuku kula kandhani. Ya. Sesampeyan wis tau weruh Citraksi menang kalih Petruk? Durung. Ning sampeyan kekerep weruh ta Petruk menang karo Kakartomarma, Asatama, Dursasana kalih Durmagati? Kerep. Pancen wayang kulit, Man. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakal seneng. Oh. Ning Waduh. Nek Kurawa menang niku masyarakat ora trima. Tan trimane masyarakat ora nanggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Wong kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh. Ngono. Paham? Ya. Lah ki mau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kula perang, kula menang. Wah. Tata tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mergo dedalange wis ngawur menangke Kurawa. Kakak-kakak karo Petruk. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon, tetep ek. Maksudnya piye biar ngopo? Sing ngono lho, menonjol. Eksis. Kuku kula tak kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana. Disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat kono mana kepruk kompor ndasmu guys. Aus sengit nek karo kowe iki nek omong warep maju ya om bareng karo diapusi Petruk ngono kok senenge ra jamak. Lho, Petruk orang ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngeyel. Tututukan ngeyel. Wis minggat ono minggat. Minggat sakarku rasa sakarku. Kok sampean dadi ngono iki kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Posisi piye? Dulu iki. Lho. Ini nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku ki nek ora kuat imanku, ora kuat pikiranku setruk wingi. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Petruk iki pancen bedagang ora tata. Manus maning jajaran surtaning bawana. Petruk kula tamanane cundhe maneh, men modal dijan Dewa Sengguni.
Werkudara piye, Nger? Ora sah nglika pusaka Yai Junda Manik. Balikno bapakno ning kancing glungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Oh, Werkudara, Nger. Syukur kursa. Werkudara, dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur. Yo. Yen pancen kowe tenan-tenan abot kelawan aku Werkudara saiki ngene. Aja mung kandheng ning pangucap ning Kababar dadi pakarti. Petro kae konen bali. Kon matur karo adimu si Janaka. Yen kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah, kowe tindau dhisik aku sing ngurusi Petro. Iya Werkudara. Hati-hati ya, Nger. Dalem, Ndara. Aja kaget aku sing werpegi karo kowe. Nggih, mboten napa-napa. Lah pripun enten dawuh napa? Napa Ndara wis mesthekke sarta wis sagah kula boyong dhateng Kasatyan Madukara? Aja gedhe pangarep-arepmu. Ning kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali. Bali teng Madukara. Terus Kondo karo Jlamprung. Sesuk meneh kudu iso munggahke derajate wong gerang. Apa nayaka Madukara kuwi ora ana kongkonan derajate Petruk mongko kon boyong Werkudara sarta kowe diutus kaya ngadhep ngersaning ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Barep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa tarene Janaka. Ya bener bendaramu ki wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dipundhang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padhang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparu. Teka Janaka kongas adigang adigung adiguna. Dumeh dadi satriya pitataning jalma, ora kabar-kabar kowe bakal gawe mantu. Mula joloro atimu yen aku bakal tekan negara Ngastina, ngombyong manten Lesmana, Mandra Kumara, Petra. Kagat risang kapirang urinangko kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh nggih. Nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya ora bakal iso serak. Ning napa sing dikendikake Ndara aja kula aturke sakwetahipun dhateng Ndara Janaka. Leres, Den. Ndara Janaka ya ora bener dhewe. Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuh ing gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Yo, mula kandha karo Janaka. Aku ora sagut ngombyong manten Bronto Laras ning sing tak ombyong tekan negara Ngawungga ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasatyan Madukara. Perkawis niki mangke kekerampungaken kajeng Ndara Janaka kali Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk ning diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo terus sing ati-ati. Nenten lepat kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo. Kowe budal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Ngastina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon, Ndara. Iya, Petruk. Ciri
sambyang ingkang driya Mban abdiku kinasih mban sepet madu kula wonten pandika ing adawu menapa Dewaji sinuwun Prabu Lembuana nimbali dhateng abdipun mban ora ana ingkang tansah ndak caketake pisuwane kejaba mung kowe mban inggih wigatosipun menapa nalika dina Selasa kliwon ingkang kepungkur kowe tau tate cerita kelawan aku babakan aku kuwi anake sapa nanging durung rampung nggonmu cerita aku wis kebablasen Nendra tumuli kapundhel ceritamu mban tekan dina iki aku isih duwe rasa kepengin mangerteni janjane aku ki putrane sapa lan sapa Sudarmaku dene aku lenggah dampar ana ing negara ing Pageralun kene mban nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan Ki Agung Pangaksami menawi kula munjat rasa paduka Gusti kula Sanata Prabu Lembuana menapa paduka mboten gerah penggalih ora malah tumrap aku sawijining kabagyan dene ana wong kang nuduhake sapa ta Sudarmaku mekaten sinuwun iya nuwun sewu Gusti estunipun paduka menika mboten mlethek saking kayu watu nanging manten paduka menika wonten ingkang mijekaken ya sapa mban rumiyin Alendra ing Awangga ingkang jejuluk Prabu Karnamandra Prabu Karnamandra kasinggihan mekaten lah wong tuaku Prabu Karnamandra ki apa isih sugeng apa wis ora ana samangke sampun mapan wonten ing tempat suci manjing wonten kalampanan satekesipun sampun boten wonten sinuwun lho wis ora ana sampun boten wonten apa sababe dene wong tuaku ora ana apa pancen sida krana wis yuswa apa pancen ana ingkang nyedani wong tuaku nyuwun pangapunten nalika semanten ingkang Rama Prabu Karnamandra menika gandrung-gandrung kaliyan putring Mandara katmacanipun Prabu Salya ingkang pemangi Dewi Surti Kantri Surni Kantri Surti Kantri inggih mula mekaten sabanjure nalika semanten kepengin sanget dawuhan Dewi Surti Kantri tumuli badhe nglamar wonten garing Mandaraka nanging dening Sang Prabu Salya tinampik penglamaranipun Prabu Karnamandra ingkang Rama tumuli nyidra sarana culika Dewi Surti Kantri nanging nuwun sewu sinuwun dereng ngantos dumugi wonten negari ing Awangga anggenipun nggadahi pakarti culika menika kala wau kadenangan dening tiang-tiang Mandaraka tumunten dipun bujung dening ingkang namipun Suryatmaja satemah dados peperangan ageng antawisipun Raden Suryatmaja lan Prabu Karnamandra namung nuwun sewu ingkang Rama kapuping Rana Madyalaga weksan gugur seda kapejahi dening pun Raden Suryatmaja Kanjeng Rama seda dipateni harus sing jeneng Suryatmaja kasinggihan mekaten Suryatmaja kuwi sapa Suryatmaja menika samangke tumuli lajeng lenggah dampar wonten negari Ngawangga gumanti keprabonipun ingkang Rama samangke dijuluk Prabu Karna Basusena inggih menika nyedani ingkang Rama Prabu Karnamandra Dewaji Cumangkah anggro sesumbar Indro bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketuk kumembak penyukang kumambang latalah wola yen ngono nadyan wong tuaku wis ora ana ning sing merjaya wong tuaku isih seger nyawang gelaring jagat seming rembulan tegese ora adil laripun boten adil kados pundi wong tuaku wis ora ana sing mateni wong tuaku ya kudu mapan ana ning neraka jahanam mula ora lega rasane atiku yen ora golek sing jeneng Prabu Karna Basusena niat nedya males ngudi tuwuh lara wirang sedari wong tuaku mban kula wonten dawuh yen to aku dianak-anakake dening Prabu Karnamandra monggo aku ora bisa males laraning penggaling wong tuaku kaya apa dosa sing bakal ndak sandhang srana aku nyuwargake wong tuaku aku bisa moteng-moteng kuwandaning Prabu Karna Basusena Gusti menika sampun kepengker to nggih sampun lenggah kewan wonten negari ing Pageralun ora hak golekane negara Ngawangga
ketemu Prabu Karno ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sempal-sempal kuandane mban wonten dawuh tunggune negara ing Pageralun ora usah tekan ngendi-endi tak wangeni setahun yen aku ora bali golek ana lindro sing lenggah ana ing Pageralun pesthekno aku wis tekaning Pati mban radal ngadhak menapa pangeran Brata Laras kula wonten dawuh Rama Petruk wis katon sowan mongko sowane Petruk ora bareng kelawan Kakang Mas Jodipati mula ora usah dadak kumesar kang dadi penggalihmu aku tak dangu marang sowaning Wanakawan inggih menika langkung prayogi pangeran Petruk dalem ndara piye mungguh kabur kawusanane nggonira ingsun utus supaya mboyong marang Kakang Mas Jodipati. Sampun kelampan sowan kok Den. Wonten negari Ngamarta. Napa sing dadi ngendikanipun Ndara Janaka pun kula aturke sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning nalika semanten wonten mriku lenggah Begawan Durna. Ngantos kula diya-diya kaliyan Begawan Durna tumunten dados peperangan. Ning awit pambiyantunipun Anoman dene nalika semantenipun dawuh dening Ndara, Kurawa bubar mawut. Tumuli kula dipun prepeki Ndara Werkudara, Petruk matur karo Janaka. Janaka wong sing ora iso njunjung derajate kadang tuwa, ora iso njunjung derajate Nalindra. Ing atas ukeh Nayaka kokonan Petruk, kuwi tegese ora iso ngluhurake marang derajating Puntadewa kakangku. Ngaten niku ngendikane Ndara Werkudara. Iya. Terus Ndara Werkudara paring dawuh kandha karo Janaka, "Mbuh, kahanane kepiye anake ning sing baku aku wis kebacut saguh nyaguhi manten saka negara Ngastina." Ngaten Den. Dados sowan kula gagar wigar tenantuk karya Ndara Larasati. Kula wonten paring dawuh. Moro maju kene Larasati aku bakal sak jarwo lawan kowe Larasati. Nang triya mangungkung. Larasati ngerti dhewe ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Kakang Mas Jodipati ora saguh mboyong temanten saka Madukara. Malah Kakang Mas Jodipati luwih abot manten saka negara Ngastina. Kanthi mengkono aku ora ngluputake marang Kakang Mas Panenggak. Nanging olak-aliken rasamu pitungan nganggo naras sing ganep. Kabeh anak Janaka kuwi nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Ya kaya ngono kuwi nggonku nglontah kelawan anakmu si Brata Laras. Wong kang kurang prihatin, wong kurang mersudi sarta kurang tapa brata. Mulya gayuwa tansah cupet, jangkau mesti tuna. Dina samengko mesti bakal gagar wigar. Nggone Brata Laras bakal dhaup kelawan Karnawati. Merga ora iso ngaturake Kakang Mas Panenggak. Aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Larasati, Mara Gage, bisa lan urane Brata Laras dhaup karo Karnawati kuwi dadi tanggung jawabmu. Aku ora bakal cawe-cawe perkara iki Larasati. Brata Laras anakku ngger. Anakku Brata Laras. Ya kaya ngono kuwi pambekane wong tuamu Pangeran Arjuna. Nganti ora bisa menggalih kanthi penggaling kang pening.
Aja sesak rasamu, aja banjur kowe ngopo ya ngger dibudidaya kepiye carane supaya bisa dhaup lawan Karnawati. Kanjeng Ibu, kula sampun kebanjur tresna kaliyan Kakang Mbok Karnawati. Menawi ngantos boten kasembatan anggen kula dhaup kaliyan Kakang Mbok Karnawati. Ibu laturi ngiklasaken dhateng putra kula badhe kisah saking kasatriyan Madukara. Ibu. Lah pripun nika? Lah, ingkang putra gelo penggalih. Krungu Petruk matur ngersanipun Ndara Janaka. Ndara Janaka dukane gandeng ora wani kali ingkang Ngraka. Sing didukani putrane. Lah, anak durung ganep pikirane terus gelo atine mlayu kaya ngoten nika Patobat. Tututana Kakang Semar, tututana Kakang. Sabar, Ndara. Sabar, Den. Sabar, Gus. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kekincanging risang mawe gandrum. Sadaran katuluwu kirmu yak mayik saking jas baliwur. Sabar, Ndara. Ampun gampang kogelan penggalipun. Kula niki wis kulina kaliyan Kang Rama. Bapak sampeyan niku nek duka nggih kaya ngoten niku. Ning tumrap kula dukanipun Kang Rama menika aja dilebetke enten penggalih. Ning Mang Petung, Mang Saring niku pamecut tumraping putra Madukara. Kang Rama paring dawuh, anak Janaka kuwi kabeh kenggone opor bebek tegese niku lawuh. Wak guaju bokonge tenan. Opor bebek ki mentas awake dhewe. Mentas awake dhewe. Tegese ora gampang sumindhe marang panguwasaning wong tuwa. Sakniki dadi pamecut tumraping sampeyan. Pripun sampeyan iso duwe cara supaya tetep lakon dhaup kalih Dewi Karnawati Ndara Bratalaras. Siwa Semar, kula kaya wis kentekan pengarep-arep rasaku. Monggo kowe ngerti Siwa Semar, aku wis ngomong karo kanca-kanca sakbarakanku. Yen to aku bakal dhaup karo putri Ngawungga. Yen to nganti gagal kaya mengkene tegese aku bakal wirang bebaret. Mula tinimbang aku wirang ora kelakon nggonku dhaup karo Kakang Mbok Karnawati. Seksenana ucape Bratalaras, aku ora nedya urip ning alam padang. Nanging sing tak goleki mung dalaning pati. Sampeyan nek omong ati-ati ampun cemlong ati. Mboten sae, Dek. Rejo mangawur awor wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butulawar panjiting turanggo esti. Niki kaya Ndara Wisanggeni. Iya kek, aku sing prapta ning papan kene. Mbak Sawangsa kadohan lah kok Kakang Bratalaras nangis ning tengah alas. Mongko jarene arep rabi, wong arep rabi kok nangis ki ngopo? Mang takoni dhewe. Randiragat, Gus. Bagong lambine sak penake dhewe iki piye to mer kok tancepe kok tumpuk-tumpukan kaya ngono. Kaya golek nggon dhewe ora. Senengane ngesuk-esuk Semar ki ngarep apa? Iki dhisik-dhisikan kok ya. Mburi. Wong tuwa padake mburi. Wis ben ngono kuwi ora apa-apa. Wangune bapak ki ya ning ngarep. Wis ora iso. Aku seneng kene mos diugrak-ugrak aku. Seneng kene wis penak banget aku. Iya. PW. Waduh, PW iki apa? Apusi wae. Posisi penak. Apusi wae ora. Wisanggeni apa? Aku ora sida dhaup adikku diadikku wong bagus. Lho, ora sida mergane ngopo? Kanjeng Rama Jodipati ora saguh ngombyong manten saka Madukara. Nanging pilih ngombyong manten saka negara Ngastina ngombyongi Lesmana Mandra Kumara Wisanggeni. Mula aku ora bakal iso ngaturake kuku Pancanaka panyuwuning Kakang Mbok Karnawati. Kanthi kaya mengkono aku ora bakal rabi lawan Kakang Mbok Karnawati. Kok sik to? Aja mupus. Lah terus nek kowe ora rabi arep ngopo?
Aku arep golek dalaning pati wae isin uripun ning alam padang. Hus. Aja sembrono to Kakang Bratalaras. Nek ngucap kuwi nganggo tatanan ora waton ngucap. Lho niki arep luwih enom tinimbang sampeyan ning pikirane malah tuwa niki. Niki pripun, Den? Terus perkarane nek kowe ora iso ngaturke Bapa Werkudara ning Ngastina to? Iya. Lah men gawe Werkudara iki gampang. Gawe Werkudara iki pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Joko ming siji, mbok ya 10. Sirahku kaya ora penak ya, Truk. Aku ya rada mules e. Aku tak golek pindah nggon. Kae do ngerti kae pisan. Petro, Nun. Kowe tak dandani ya, matek. Yes. Aku kok ya ora lunga to ya mau. Kowe lunga tak ajar kowe. Mas rene? Ya, nggih. Pripun? Ampun muni sik lho, niki lagi dudum-duman berkat lho. Iya, iya. Lagi dudum-duman sampean dok-dok ngono wis ana sing mutah tenan. Ana sing rasi do mangan mestine ngoten. Kowe tak dadekke Bapak Jodipati. Oh. Sik, mengke nek konangan Ndara Werkudara sing asli kula diajar amang-amang nyawa lho, Tru. Nek konangan Werkudara tenan, sudet kuku kacamata. Wah, iso riben mripatmu. Riben dengkulmu ki ora. Gelem ora? Nggih. Ning waton sampean melindungi kula lho. Lho, aku mesti ngayomi karo kowe. Nek Ndara Werkudara prisa kula dadi Werkudara, mengko kowe nek digapak-apake kowe kandha aku. Engko aku sing ngadepi Bapak Werkudara. Terus carane priye? Ngampet ambegan. Tak cipta dadi Werkudara Petro. Oh nggih. Dan persis Tru. Asli mirip tenane ya kowe nyawamu ming sedhela. Konangan Werkudara. Wah, sapa madani karo aku. Bagone mbok tekleke dicopot. Menganjoke tok tak-tok ora. Nggo seni-seni Kakang kula kei baturake. Nek disaruke mak klip-klip-klip. Pun dadi? Wis. Arep ngaca piye to? Ora usah, wis. Wis, delok entanganmu ya nganggo kuku. Weh la edan. Elok tenan. Wah, andang go goleki upil. Lah mumpung dawa e. Kowe ora linggo ngisor lu nggo dhuwur. Oh nggih. Ngeten, iya. Malang kerik. Nah, ngono kuwi persis. Tangane tumpangke mburi. Nah. Terus ya, engko ndak ketara tak coba, aku tak matur karo Bapak Werkudara. Bapak Werkudara? Wah. Yo lah kurang gedhe. Piye? Kurang gedhe. Wah. Anu kalau menjinge didonke. Donke matamu ora. Mudhar kuwi ora. Tak jodhok dadamu men. Suarane gedhe ya. Iya. Ora usah ngono kuwi. Nyuwara. Wah, aduh. Kleru lan dedek niku. Kurang gometeng kok ya. Wes saiki nyuwara. Wah, kurang gedhe sithik. Wah. Kurang gedhe sithik ngas. Wah. Nah, iki kok kaya ngebas ki sepuyere dikendokke. Kok. Sepuyur ora. Arep tak kendokke. Bapak Werkudara. Wah. Wis ageni anakku apa? Bapak Werkudara? Iya. Bratalaras arep rabi. Alhamdulillah. Ning syaraté Bapak Werkudara kudu tekan negara Ngawangga. Iya. Sagu ya? Sagu. Dadi pepanggil temanten saka Madukara. Sagu. Mengko temanten putri dikerik nganggo kuku Pancanaka. Wow. Dikerik. Iya. Yo, sagu. Nggo napa? Nggon sinom. Wah, tak kira. Ayo. Kowe kirane elek Werkudara. Gwajul sisan kowe. Bagong. Aku bendaramu. Brek. Wah, aja kaya ngono. As. Liyane do ora ngerti kena. Aku ngerti sapa sejatine kowe. Kandhake asline kowe. Bagong. Aja. Aja Bagong aja tok kandhake iku ndak malah Kakang Bratalaras rasi do rabi. Oh nggih. Ya sing wigati ayo. Kowe bareng karo Kakang Bratalaras ngetutno laku ning Kakang Bratalaras. Ya? Yo. Tekan Ngawangga. Engko nek tekan Ngawangga kowe ya suarane kudu gedhe ngono kuwi. Iya.
Ngono ya Bapak Werkudara? Iya. Ayo mangkat saiki. Monggo Bapak kula dherekaken. Ayo. Broto Kusuman. Broto Laras ayo bareng karo Pak Demule cah bagus. Wah ketara kan. Bathara jagat pangestu para Wiladala. Iki ora panglik rak. Kadangku Dimas Werkudara. Karno kakakku iya. Iya. Padha raja sak pratamu Dimas. Nir ing sambikala tansah pinayungan kawitanten. Iya, aku ngaturke simbah. Katur ngersani Karna kakangku. Tak tampa pangestipun Kakang Tampanana. Tak gegem. Tak remet-remet. Terus ora guyon. Aku kira iso omong gedhe. Nek kunangan karepmu lho. Iki Broto Laras. None nggih. Wus. Kudu kowe. Broto Laras kasinggihan Wa Prabu Wiladala Jagaddewa Bathara Karnawati wonten paring adhawuh. Apa ing dadi kepinginanmu wis kelakon. Nyatane dudu manten saka negara Gustina ingkang bisa ngaturake kadangku Jodipati ing kagungan kuku Pancanaka. Ning Broto Laras ing bisa ngaturake ngrawuhake kadangku ing Jodipati. Ora ya ngono to Werkudara? Iya pancen bener kaya ngono. Dimas Gandeng Siadi ingkang wis minangka dadi sasran temanten saka negara utawa Kasatriyan Madukara. Mula pun Kakang ora bakal mblenjani, anakku ya ora bakal mblenjani kelawan apa sing wis diucapake. Iya. Mula wektu dina iki ya mung Broto Laras ingkang keduga lan bisa mengko garwa Kranat Majaku Karnawati Werkudara. Wah. Iya. Karna kakangku, aku nedo sakonco nedo nerimo marang Karna kakangku. Werkudara pancen ulah suaramu kaya ngono kuwi. Wah, lagi watuk. Ora ngono to. Iya pancen lho aku tilek. Iya Dimas iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wis saiki ngene. Gandeng Broto Laras kang bisa ngaturake sarta ngrawuhake kadangku Jodipati. Broto Laras anakku wis ana ing purbawasisaning Broto Laras. Mbakyumu Karnawati wengkunen minangka garwa Werkudara. Iya. Ayo semene ning sajroning negara Nyawa nggo dhisik Dimas. Wah, iya wis akeh dawuh.
Lesmana, nggih kula ingkang sowan calon manten lanang wa. Iya. Bapak Durna. Oh nggih iki lho kok sik. Iki malah aku kok bingung iki ra Werkudara to. Wah, iya. Karena kakangku. Aku sing ngombyong manten saka Ngastina. Kok sik to, kowe aja beda pun Kakang. Beda piye? Iki mau Bratalaras yo lagi wae sowan. Mongko siadi dadi pangombyong manten saka Madukara. Lah kok saiki malah pindah ngombongi manten saka Ngastina kowe arep gawe bingung pun Kakang. Wah, aku lagi iki tekan kene. Kowe aja selak. Kowe mau kandha nek watuk pilek. Suaramu ora kaya ngono kuwi, ya gedhe ning sajae kaya lagi watuk. Mula pun Kakang percaya lah kalau wis nang mburi kono. Wah, enek sing padha rupa. Ora pripun. Meneh gas meneh. Kowe ngetarani kok, Tru. Mangan ya nekat wae kowe. Gabres kowe ya wis ben mulih banget aku kok ora. Werkudara kok cemel-cemel. Kancane di plastik kok kono dipangan nggon. Mangane aku tekan omah jaluki anakku. Aku ora iso mamiwa. Kowe dadi Werkudara kok glagase Raja Majapahit. Kowe konangan sing asli cilaka kowe yakin. Modar tenan kowe ya pokoke anggere dhewe ndedonga aja nganti konangan sing asli. Nanti konangan sing asli kuwi kombo karo aku, ha? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku tak nang masjid ngopo? Ngumumke berita lelayu. Sapa sing arep marang kowe iki? Norek to, Wer? Ora. Wah, iblis. Bisa gini. Wah, kepuk watu dasmu. Ngapa kowe? Rene. Petro Rene. Wah, Rene. Wah, udat mutar. Tanggung jawab. Niku wong nesu niku. Kosek to. Kosek apa? Bayi ngerti apa? Lho, kosek. Kowe aja ngonek aku bayi lho. Lenggase. Ayo to, satoto dhisik. Wah, Petro Rene. Wah. Iya, Tru, nesu tenan kaya kok. Watu gede banget didak iso ambyar. Aku mbayangke ndasku. Iso sewalang-walang tenan. Ya tak terkira lho, wae ora ajar lho. Menyerah wae lho, menyerah dekulmu ora. Ora kok terus areng lalu nang dalan barang menyerah wae. Wah, kae menungsane. Sik to kok digenahke sik. Sing ngakon iki. Sing dandani kula niki, kula mboten dandan dhewe. Iya, pancen sing dandani Petro aku. Kowe bayi senengane wirang-wirang wong tuwa. Kowe wong tuwa sing ora ngerti karo kahananing sedulur. Bratalaras ki sapa? Kakang Bratalaras kuwi putrane Bapak Janaka. Kuwi anakmu dhewe to? Ya ora. Anakmu dhewe to? Yen kowe ora seneng karo wong tuane nggone ora aruh-aruh karo sing sepuh, ya aja tok katutke dosane anake. Bratalaras ora ngerti apa-apa perkara Bapak Janaka kuwi ora atur-atur karo Siwa Puntadewa, Bapak Werkudara lan liya-liyane. Kuwi perkaraning Bapak Janaka. Ning aja mbok katutke kahanane Bratalaras. Kae anake dudu Janaka. Wah, ora wae iki dipetung tenan. Ayo. Saiki ngene wae. Yen Bapak Werkudara ora trima, aku ndandani Petruk nganti Bratalaras kelakon dawuh karo Karnawati, aja ora trima karo Petruk. Ning ora trima karo Wisanggeni. Aku patenono. Wis no. Aku patenono. Aku idaken. Aku tibanono pusakamu Pancanaka men modar ning kene. Men kowe lega, men kowe marem. Men kowe seneng atimu Bapak Werkudara.
Gimana kok diem gimana? Pripun? Sampeyan niku ya salah kok ya. Ya bener ngendikane Ndara Wisanggeni, nek ora seneng karo Ndara Janaka lan duwe sifat ora atur-atur karo sing sepuh, ya Ndara Janaka tok sing disalahke. Ngono lho, ora Ndara Bratawaras barang melu kesempyoke ngaradan. Wis ge wis, aja Petruk. Petruk aja tok pateni, Petruk ora salah, aku sing salah. Patenono. Patenono. Ning nek mati Wisanggeni, Pandhawa dadi congkrak geger, iki dudu perkaraku. Iki rampung ana dhewe. Mergo kabeh mau sampeyan mung nggugu karepe dhewe. Golek salahe Bapak Janaka, mergo sampeyan wedi karo gurumu sing jeneng Begawan Durna mau. Tumuli sing tak lumpetke Bapak Janaka, kowe ngombyong manten saka Ngastina. Aku tak takon, sampeyan dipunjung apa karo Kurawa? Dipunjung apa karo Kurawa? Tak takon aku. Ayo wangsulan. Asu. Jar. Kowe ngapa truk kerukupan tampah meneng wae. Malah omong. Ayo ben aku mau watu dijak di sira ndasku. Prolno. Wis ngono wae. Nek sampeyan ora trimo karo aku. Nek sampeyan trimo, syukur tegese Bapak Werkudara isih eling Purwodursina. Kono nyawiji karo Bapak Janaka ngestrenana karo Bratalaras karo Karnawati. Bayi cangkeme. Lho, aja ngono wong aku ya dasare bener kok. Ngapa Petruk nginceng kula wae. Mripate iki mandeng terus. Rekoso lho nih. Ora sawedi. Juar. Werkudara iki ya metu pawon barang ki ya ngopo to lho. Mengarep ngancam Petruk kok nganti dilewati metu liwate nggone wong rewang barang. Iya. Iya. Kita Petruk tak ajar. Isih urip duru ki. Apa ora? Apa? Dunggake. Iki. Senengane ora. Us. Ayo. Petruk aku ora iso mlumpat. Tiba meneh awake iso. Senengane ora. Yo iki, gantar iki. Us. Yo, kene. Kono wae, Pak. Petruk iki karo wong tuwa. Nyapa, mancak silahku, Pak. Mer. Aku piye? Halo. Engko nak tekan jam 4 ning ngono kae lho. Yo, kene ora. Putu Premban Durna. Oh iya putuku Nger Karnawati. Aku sing teka. Menapa badhe ngrujuk peksa kaliyan kula sepados dhaup kaliyan Raden Lesmana? Ora. Pancen tak delok kowe iki dudu pesti jodhone Lesmana. Ning ngene ya putuku Cahayu. Kowe jawab karo Bratalaras kuwi seneng atimu bungah rasamu, heeh. Inggih. Jaman pitungan dhisik. Apa kira-kira uripmu kuwi bakal mulya? Kowe ngerti pancen Bratalaras ki anake Janaka. Ning kowe ora ngerti to sapa mbokne Bratalaras? Kuwi si Larasati iki anake Demang Sagopa tegese Bratalaras kan ada anak satriya ning kae iki duwe darah putra Demang tegese kae ora
ora bakal kenggonan mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Coba tak pikir. Wong wadon iki digoleki apa? Wong wadon iki digoleki wong lanang sing iso nyukupi marang kebutuhan lahir lan batine. Kebutuhane batin cukup nanging kowe butuh apa-apa, Brataras ora bakal iso nukokke apa-apa karo kowe. Ora bakal iso menehi apa-apa karo kowe. Apa kuwi bakal uripmu seneng selawase urip apa uripmu bakal rumangsa mulya selawase urip Karnawati petungen. Kae bagus. Brataras ki bagus ning apa kowe iki arep mangan baguse Brataras. Nek menehi apa-apa karo kowe ora bakal iso kelakon. Gunjang sing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe kandrum ora nyaket lawan pun kakang Yayi Karnawati wiwit dina iki ora usah caket-caketan lawan aku kenapa ucapmu kaya mengkono ya mergo aku wis krasa yen to kowe ora bakal bisa muktekake uripku wong wadon ngendi sing ora kepengin mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Ya bener kowe kuwi anak satriya nanging ibumu mung turas Demang. Tegese kowe sawijining satriya ora bakal kuwat kedunungan derajat pangkat. Yen kowe ora duwe dunung derajat pangkat, banjur nganggo apa kowe bakal iso muktekke uripe Karnawati Brataras. Sing tak jangka jebul kleru, sing tak gayuh jebul kleru. Aku moh dipek wong lanang sing meng turas Demang sing tak gayuh ya kuwi Nalendra mudhing kebegan Drona picis bondo donya ora kurang Brataras. Kakang Bu tembungmu landhep ngungkuli Bajralungit kaya rinajat sigar dadi swalang-walang atine Brataras. Jebul petungamu tresna kuwi nganggo bondo ora nganggo ati. Kakang Bu ayo neng kene padha dibuktekake antaraning ati lan bondo mau menang endi. Yen Kakang Bu isih ngawula marang bondo donya lan ora iso nampa Brataras bakal tak buktekke tresnane Brataras nganti tekan sak patiku Kakang Bu Karnawati. Apa iki Kang? Mbah nangis meneh. Iki ketoke nangis tenanan iki nganti ra nyuwara. Heeh. Ngono kuwi. Enten apa, Ndara? Enten apa, Gus? Petro. Nadyan wis rabi. Wis kelakon palakrama lan Kakang Mbok Karnawati. Dina iki Kakang Mbok Karnawati ngundat-undat lawan aku yen to aku ki ming turas Demang. Ora bakal iso nyukupi bondo donya sing dibutuhake dening Kakang Mbok Karnawati. Dheweke kepengin diwengku Nalendra Petro. Ana wong kaya ngono ya. Apa meneh Petro? Ndara Karnawati niku protes emoh dipek kali Ndara Brataras. Njaluke dipek Ratu Muda sing sugih. Lho, Karnawati muni ngono, Kakang Brataras. Iya wis anggene. Aku kudu piye? Kowe nek isih karo aku apa-apa kasembadan. Karnawati kepengin dipek Nalendra Muda. Kowe pengen dadi ratu apa? Nek pengen dadi ratu nembung karo aku. Wis anggene aku dadekno ratu. Wis anggene aku dadekno ratu. Tak sembadani Kakang Brataras. Kula patih Den. Gus. Ora sudi ora. Lho dilo. Mah. Wau Ndara Werkudara kula sing dadi sakniki kula dadekke patih niki. Ora. Wis cukup kowe pentas wis rampung. Wis ana bali yo, amplope ning dhuwur meja kae. Oh nggih. Wis, Kang. Aku urung nembung. Carane piye? Wis nang kene wae ora usah tekan ngendi kowe dadi ratu monggo. Wah. Sapa iki? Nalendra ing Pagralun Prabu Lembono. Nalendra Yaksa Prabu Lembono. Ya. Ngopo tekan kene? Goleki Prabu Karna. Sebabe mateni wong tuaku Prabu Karna Mandra aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Kowe aja ngrasani bapakku. Lho,
Kok bapakmu piye? Prabu Karna kuwi wong tuaku, anake Prabu Karna aranku Wisanggeni. Oh Wisanggeni ya. Ora usah ngrasani kalau sedane wong tuaku ya. Anake lanang wae Singkirna. Wah, glak-glak limpamu. Wani karo aku Sing tak wedeni apamu? ora minggat suara aku tak sepatani lempoh. Otot bebayumu ora duwe kekuatan. Aduh mati aku. Wah! Aduh. Awak ora iso diobahke. Selawase urip ngono kuwi. Aduh mati aku Raden. Kowe pengen mari apa ora? Ya pengen. Nek kowe pengen mari, sandhanganmu ratu wenehno adikku iki atau kakangku iki. Negaramu ben dipek kakangku iki. Waduh. Piye kuwi? Nek ora gelem ben goleke tikus wirok. Terus di ben ngerong ning silite. Kok cangkemmu iki elek tenan, Bapak. Ora wis samene kok ora apa-apa. Iki di streaming. Wis anggene kok ngerti streaming. Wah, wis anggene modern ora. Entuk apa ora? Yo entuk. Halo Kakang sandangane agemen kowe dadi ratu. Wah, bagus e. Wis anggene aku ngaturke panuwun. Iya tiba padha-padha aku mung sadherma mbantu karo kakangku. Nganggo jejuluk Prabu Brontakesuma. Ya, ngramana ning negara Ngawangga, Prabu Karna tok telukake kowe entuk triman putri Karnawati. Wis mangsa borong. Ya, njaluk pangestu ya. Iya, Kakang Bratalaras. Sapa iki? Nalendra Ngawangga Prabu Karna. Ana nom-noman ratu muda ngamuk. Sirmu piye? Njaluk Karnawati. Ayo langkaana. Kuandane bapakne Karnawati. Oh, lakon tinjung akhirat. Ayo sambato. Telung kedheping netra tak ringkes Ratu Ngawangga. Ayo piye? Iya. Prabu Brontakesuma aku teluk Karnawati dadi kukupanmu. Wah, rak ngono ora mau-mau dadak ngopo. Binah tanpa pepindhan. Dene sak mangke kula sampun winengku dening Nalendra Muda Prabu Brontakesuma. Ya, aku ya seneng. Mergo aku entuk bojo ingkang banget Sulistya ing warna. Inggih sinuwun. Saka seneng-senengku kelawan Karnawati sing wis dadi garwaning Prabu Brontakesuma. Apa kira-kira kowe sago nampa peparingku marang kowe? Peparing paduka menapa? Nyok tamanono. Niat paduka menapa teka wujudipun brana picis Mas Inten Berliang semanten kathahipun panjenengan sokaken wonten ngajingan kula ora mung tok nggo cukup nyandang nanging perlu iki godhoken panganan yen perlu iki kukupen simpenen pitung turunan ora entek Karnawati ayumu ayu ning ayumu ngawula bandha donya ayumu pancen ora ana sing nandingi ning ayumu ngawula marang derajat pangkat kowe ngiwakake karo bojomu si Bratalaras nganti wonge minggat saka kene sing tok arah Ratu Muda sing sugih saiki kowe tak pek aku Ratu Muda sing sugih blegedu brewu seprapat jagat bandaku apa kira-kira kon guruki bandha donya apa piye kon guruki bandha donya nganti sak matimu apa piye Karnawati Nadyan namung mekaten pangendika paduka nanging persasat kadi sinambring gelap lepat manah kula
Raja raja. Nadyan kados menapa kula menika tasih nggadahi jiwa kawanitanmu wis lumer, wis entek, wis ora ana. Sing eneng ya mung jiwa nggonmu ndilat karo bondo donya. Nganti kowe mentala nunekke bojomu Bratalaras. Kowe mentala nguman-uman lan bojomu merga mripatmu blereng kelawan Brana Picis. Ayo iki, bondo semene iki tutupno ning matamu kuwi, Karnawati. Kakang Bratalaras, kakang aku nyuwun pangapura, kakang aku luput. Wis malih paningalku, kakang Bratalaras, sampeyan ngeneng endi? Aku nderek sampeyan aku moh dijawab karo Nalendra sugih iki, kakang Bratalaras. Kakang Bratalaras, aku nderek sampeyan gegaraning tresnaku amung ati ora wujud Brana Picis lan bondo donya. Kakang aku dosa karo sampeyan, Kakang Bratalaras. Karnawati bojoku. Ora dalah. Tarup genggeng. Panggung wis dipasang. Tendane nganggo plafon putih. Ketok nek Bratalaras daup karo Karnawati, jaluk legane atiku. Paman Werkudara, kula ajeng daup kalih Karnawati man. Sampeyan wau sagung ngombyong manten saka negara Ngastina, Mat. Werkudara piye, Ngger? Lah kok dadi kowe malik tinggal. Jarene sagung ngombyong manten saka negara Ngastina, lah kok malah kowe saiki. Oh, sasek Kurawa ki piye? Kundur menyang Sukalima. Arsa madangi jagat tok mungo-mungo paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Purwa Madya Wisana sampun paripurna, Ndara. Ya. Ndara Karnawati pun dhaup kalih Ndara Bratalaras. Tresna sejati mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon. Ya. Mugi-mugi ngantos dumugi puputing yuswa tetep samisih sinian seseptami tresnanipun. Ya, Semar. Purnaning gati Sura Sudrajane ingkang ratsa brasta tapi kula Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih Ndara Werkudara. Ya, Semar.